Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwalun. Wa ataina samudan naqata mubsyiratan fadzalamu biha. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Wa iz qulna laka inna rabbaka ahata bin nasi wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatal lin-nasi wasy-syajaratal mal'unata fil Qur'an wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Wa ma mana'ana an nursila bil ayat. Wa ma mana'alan orang ngalang-alangi, orang mencegah, orang ngalang-alangi na ingsun apa. Apa anur silayan to ngutus sapa ingsun bil ayati kelawan pira-pira ayat. Utawa anur silayan to nyiptakno sapa ingsun bil ayati lan pira-pira ayat. Allah rupane ayat. Iktaroha ingkang jaluk-jaluk aneh, iktirah jaluk tapi yang aneh-aneh iktirah. Iktaroha ingkang jaluk aneh-aneh ing ayat sapa alumma kata penduduk Mekah. Illa angkat dzabihal awwal. Illa angkat dzaba kecuali kenyataan tak temene gorohno tidak kan ayat sapa al-awwaluna pira-pira generasi sing dhisik-dhisik. Lama asalna hal mangkane ngutus sapa ingsun ing ayat ahlak nahu mung rusak ingsun ing al-awwal. Walau arsalna umpama gawe sapa ingsun ing ayat ilaha ulai maring mengkono-mengkono kufari Mekah. Ya lakad dzabu yektine padha gorono sapa kufaru Mekah dia kelan ayat. Nah sause gorono wastahaqu lan ngesaki sapa kafir Mekah utawa kufaru Mekah alih laka ing dirusak. Bahwa hakam hale teman-teman terus gawe keputusan ingsun. Biim halihim kerana utawa biim halihim kelawan ngambarno biarno kafir Mekah. Biim halihim kelawan ngembarno kufari Mekah. Liit mami amri Muhammad yang bernono nyempurna ana urusane Kanjeng Nabi Muhammad. Wa atena lan maringi ingsun Samuda ing kaum Samud. Ingsun ngekei ayat an-nakota yaiku rupa unta. Ayatan halih dadi ayat. Dadi ayat kekuasaane Allah. Mubsyiratan ingkang nerangno kekuasaane Allah. Mubsyiratan ingkang ngetokno kekuasaane Allah. Bayinatan ingkang jelas wadihatan terus jelas. Niki sami manane. Padahal mongko padha ngatiri sapa kaum Samud. Kafaru diksi ngatiri sapa kaum Samud dia lan ayat. Fa'uliku mongko den rusak sapa kaum Samud. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Wa ma nursilu lan orang ngelepas sapa ingsun, orang menciptakan sapa ingsun bil ayati lan pira-pira ayat ilmu mukjizat dikese lan pira-pira mukjizat illa tahwifan kecuali mu ngekei peringatan, ngekei peweden, ngekei peringatan warning lil ibadah di mari ibadah. Lil ubat atau lil ibadah? Napa? Lil ibadah. Ngen kula ibadah. Lil ibadi maring kawula, lil ibadi maring kawula. Fa ini mongko supaya gelem iman supaya ibadah. Wa id qulna laka inna rabbaka ahata binnas. Wa qur'an ini sira Muhammad. Id qulna nalikane nitahno ingsun. Utawa ngucap ingsun. Ngendikan ingsun laka maring sira Muhammad. Inna rabbaka ahata binnas. Inna rabbaka satune pangeran sira Muhammad wa ahata lipas ini. Ahata iku ngliputi sapa roh buka binnas lan manusa. Ilman apane ilmune wa qudratan lan kekuasaan. Fahum mongko utawi annas iku fi qabdatihi ing dalem genggamane Allah. Fahum mongko te annas iku fi qabdatihi ing dalem genggamane Allah. Faballihum mongko nyampekno sira Muhammad ing annas. Wala taqaf lan aja wedi sira Muhammad ahadan ing sapa wae. Falwa mongko te Allah ya'simu kaya ngreksa sapa Allah ka ing sira minum saking kufar utawa minum saking annas. Wa ma ja'alan orang gawe sapa ingsun ar-ru'ya ing ru'ya. Ar-ru'ya ing peristiwa ru'ya, iki peristiwa nyata. Iki pokoke ngoten mawon mengke kula terangaken. Ar-ru'ya ing peristiwa ru'ya, peristiwa nyata utawa ngipi iki pokoke ngoten iki. Allah dirupane ru'ya arena kakang merono ingsun ka ing sira. Iki le maknane Imam Suyuti ayanan tegese peristiwa nyata lelal Israil ing bengine Israil. So ar-ru'ya ing peristiwa sing kena didelok mripat. Tapi sebagian ulama nafsiri ar-ru'ya ing impen sing dadi kenyataan.
Allah dirupane ruya aroina kakang rohna ingsun ka ing sira ayana lailatul isra illa fitnatan kecuali dadi ujian ning nasi maring manusa ahli Makkah tegese penduduk Mekah. Itkad nalikane padha gorono sapa kafir Mekah biha kelawan ayat. Atau biha kelan ruya wartad dalan dadi murtad sapa ba'dhum sebagiane ahli Mekah. Lama akhbar semangkane ngabi ngekei kabar sapa nabi gumeng penduduk Mekah biha kelan ayat. Wasyajaratal mal'unata fil Qur'an. Wasyajaratal ing wit al mal'unata ingkang dinanati fil Qur'an ing dalam Qur'an. Wa hiya tasajaraku azzaqumu iku wit zakum. Allah tirupane wit kang budul kang tukul kolati fi asul jahim ing dalam dasare neraka. Ja'alna fitnatan lagi. Ja'alna gawe sapa ingsun ing sajarah fitnatan hadis di ujian lagum kedue kafir Mekah atau kafir Mekah. Iqalu nalikane ngucap sapa kufar Mekah. Ngucape komentare mencibir tersani annaru tahrik. Annaru tegeni iku tahriku ngopo-ngopo nar asyajarah ing uwit. Ake pamoko hale kok kaya apa tumbi turu iso nukul nopo nar ing sajar. Wa nukhawifu lan muatirno ingsun ngekei peringatan ingsun gumeng kafir Mekah. Pamaya jitu dia kelan ayat pamaya jitu mongko ora nambahi apa iki latah kowe. Gumeng kafir Mekah. Tahwifu nabi dite ora nambahi apa peringatan kita illa tuhyanan kecuali kelanjutan kafiron kan. Wa Qur'an ini ngasira Muhammad iskuna kali ngucap ingsun malaikat maring malaikat sujudu sira kabeh li Adam maring Adam. Maknane sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan. Bil inhina'i kelawan diluk, mboten kabeh sujud salat mboten. Semua ulama ijma' sujude para malaikat namung diluk, mboten nganti sujud kabeh salat mboten. Sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan bil inhina'i lan diluk. Maksudnya mboten nganti wa ujabah alal arab gak sampai ngeletakno bathuk ning bumi kabeh sujud salat mboten. Niku ndak ada ulama yang mana yang demikian. Pas aja itu mongko padha sujud sapa para malaikat ilahi kita kecuali iblis. Kala ngucap sapa iblis aas judu liman khalaqtatina. Aas judu ana ta sujud sapa ingsun. Liman maring wong khalaqta kang menciptakan panjenengan tinan sangka lemah. Musibah binasil khafid dinasokno kala pasinan binasil khafid iklan kabuange huruf j. Tinen. Bagaimana mungkin kita sujud dari makhluk yang diciptakan dari tanah? Mikirin iblis. Qala ara'aitaka hadzal ladzi karramta. Qala ngucap sapa iblis, ara'aita. Mbok yo nyritakno panjenengan. Ara'aitaka akhirni dikece nyritani ingsun, nyritakno panjenengan ingsun. Hadzal ladzi inglah perkara karramta kang mulyakno panjenengan fadl ta dikece mulyakno panjenengan ala yang ata ingsun. Bil amri lan din perintah sujud lan sujud lagu maring lagi. Toh wa ana khalil ingsun khairun wa apik min gudini bang lagi rupane Adam kolak tani minari. Gawe panjenengan ingsun minarin saking geni. Lain akhir talamun nunda panjenengan namu kok samine ingsun layo mil kiamat maring dina kiamat la tanikan yektine bakal ngridu ingsun. La taksilan yektine bakal ngridu ingsun, ngentekno ingsun, maksude disesatno sampai habis. Duria tahu ing anak turune Adam, bil wa iklan disesatno illa qalilan kecuali sithik minggu saking Bani Adam. Miman saking wong asom tak kang kersa ingsun gu ing man. Kala dawuh sapa wa ta'ala lagu maring iblis idhab minggato sira mireo sira mung doron hal utawa mung diron hale wong sing ngenteni ila waqtin nafqatil ula tumeka maring waktu tiupan sing pertama saman mongko tisapane wong tabi anut sapa man ka ing sira minggu sangking iki lah Bani Adam wong sing anut kuwe sangka Bani Adam fa inna jahannam mongko sak temene neraka jahanam iku jaza hukum piwales sira kabeh antahe sira wa lan Bani Adam sing anut kuwe jazaan lan piwales maufuron kang sempurna. Piwalesem sing sempurna yaiku mlebu neraka sing arep anu kita. Wafiran tegese kang sempurna. Kamilan tegese kang sempurna. Wastabdis lan gawe ringkes sira. Sing masalah akidah ben boten tajim. Istaghfar tegese gawe ringkes sira. Natija ibadah ora semangat. Man ing wong istatok takang mampu sira iblis minggum sange Bani Adam. Bani Adam itu kamu ciptakan sebagai hamba-hamba sing gak giat ibadah. Bisa tika kelawan rayuan swara sira. Maknane biduaika sebab aja-aja sira setan bilhina iklan nyanyi-nyanyi. Wal mazamiri lan musik. Wa kulidain an saben-saben barang sing aja-aja ila maksiatin maring maksiat. Wa ajlib lan bengoo sira. Wa ajlib
Lan bengok sira, sih tegese bengok sira. Alaihi ing atase Bani Adam bikholika kelawan jaran sira waroji dikalan kelawan sikil sira. Maknane wa hum utawi iki warukab pira-pira sing tukang numpak wal musyad pira-pira sing mlaku fil ma'as sing dan pira-pira maksiat. Wa syarikum fil amwal. Lan bergabung sira setan hum ing Bani Adam fil amal ing dalam ngatur dunya. Al muharramati kang den haram wa kariba kaya dene riba wal ghusbi lan gasab. Wal awlati lan dibantu pira-pira anak minaz zina saking zina. Wa'idhum lan gawe janji palsu sira hum ing Bani Adam. Misale gawe janji palsu bi Allah baksa ento ora ana tani sanga kubur mujud wala jaza lan ora ana piwales mujud. Wa ma ya'iduhum syaitanu illa ghurura. Wa ma ya'iduhum lan ora janjeni hum ing Bani Adam sapa setan setan tidak dikaklan ngono-ngono kabeh illa ghururan kecuali perjanjian sing batal, batilan tegese batal. Ina ibadi satene pira-pira kawula ingsun al-mukminin iku lesa ora ana iku lakak duwe sira setan alihi mengatasi ibadi sultan napa kekuasaan. Kawulaku sing mukmin tenan iku kowe ora iso nguasai setan. Tasallutun tegese kekuasaan wa kuwatunan kekuatan. Wa kafa bi rabbika wakila. Wa kafalan iku bisa wobega. Sapa bi rabbika pangeran sira apane wakilan apane zat sing nyukupi hafizan tegese zat sing nyukupi lamun kedhe wong akeh minta sangi sira. Rabbukum de pangeran sira Muhammad pangerane sira kabeh iku Allah dadi kang lumakokno sapa lagi yujri kang lumakokno sapa lagi lakum manfaat kedhe sira kabeh alfulka ing perahu tai kapal ai sufuna tegese perahu tai kapal fil bahri dalam segara kitab tabu supaya golek sira kabeh satu putih tegese biya sira kabeh min fadlihi sangi anugerah Allah ditijarati lawan dagangan innahu kana bikum rahimah. Inna ta'tamna Allah Ta'ala kana ana sapa Allah dikum lan sira kabeh rahiman iku zat sing akeh welate fi takhiriha ing dalam ngatur safinah atau ngatur as-sufun al-fulka fi takhiril sufun atau al-fulki lakum manfaat kedue sira. Jadi kalau terang lagi wa ma mana ana anurusila fil ayati illa an kadzdzaba bihal. Jadi ini kalau sekali mukadimah teng kitab-kitab usul fikih utawi teng kitab-kitab akidah diterangkan apapun redaksi dalam Quran dan hadis. Ya kalau ini mana ya? Apapun ibarat atau redaksi teng Quran hadis itu bisa mutasabihat. Artinya kesane Allah nu serupa kalian makhluk niku oleh ulama ahli sunnah ditakwil, diartikan yang penting tetap laisa kami selihi napa? Allah itu tidak kayak siapa. Jadi gambarnya ngeten, kalau terangkan. Allah jadi pangeran itu ya suwi, macam pangeran tenan. Suwi disebut zaman Adam. Jadi suwi itu cara bahasa kitab disebut zaman apa? Ada. Utawi kodim, apa? Tentu dalam bahasa manusia. Ini kalau pakai bahasa manusia sesuai bahasa yang dipakai di sini. Ini disebut takwil, disebut apa? Takwil. Allah itu punya memori, punya ingatan. Ternyata mukjizat yang diberikan para nabi toh tidak lebih baik atau terus menjadikan umatnya para nabi menjadi Nabi Musa gadah tongkat, Fir'aun ya tetap kafir. Nabi Nuh di kekuatan banjir bandang, sing kafir ya tetap kafir. Nabi Soleh duwe unta aneh metu ke watu gede, sing kafir ya tetap kafir. Nabi Musa di mukjizat napa jenenge tongkat dadi ula sing kafir ya tetep. Lah niku digawe rujukan Tuhan. Mas kowe ora perlu dhe mukjizat. Aku dadi pangeran wis suwi. Mukjizat iki ora dadekno wong iman. Kapan iki disebut wa ma mana ana andur bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Jadi kamane Allah ketika ngene kan wong-wong kafir Mekah kan muni ngene, "Mat aku iku nabi tenan. Mekah yang tandus ini kamu ubah sebagai daerah yang makmur." Ini disebut fatufat jirol anda rokilalaha tafsir. Jadi Mekah itu makmur. Ketika Nabi sempat tertarik mau minta Allah supaya ada mukjizat Mekah jadi makmur dan sebagainya. Dilekno pangeran. Aku ora iso ora, tapi pangeran mesti apa? Cuma selama aku dadi pangeran, yo ngekeki mukjizat para nabi dhisik-dhisik, iku wis pancet wae digorok. Itu disebut wama mana ana andur bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Jadi yang menghalangi saya tidak membuat mukjizat untuk kamu Muhammad
Itu kan bukan berarti kami tidak mampu, tidak, tapi nanti toh sama. Mulane pangeran saged diambaraken orang-orang kafir katanya ning Nabi Muhammad, "Mat, nak kowe pancen nabi tenan ngene, ukurane ngene. Altarko kisama, kowe miber tok langit. Walan nu'mina liruqika hatta tunzila alaina kitaban nakro." Kowe nek miber ning langit, iku aku yo ora terus iman, Mas. Kowe nggawa maklumat sangka pangeran, dikawal dua malaikat sing memaklumatkan nak kowe nah. Pokoknya jalannya aneh-aneh, yuk lega. Utawa ngene Mas, auza billahi wal malaikati qabila, utawa kapan kowe iku pangeran gandeng ning tangan-tanganem, ning tangan kiri malaikat. Terus pangeran be malaikat ngumumno nak kowe pancen nah. Terus aku nalaka betu misu rupin autar kopi sama walan nominal rupi ka hatta tunajila alina kitaban makrohul subhana rabbi hal kuntu ila basyaron. Nah ketika Nabi mulai tertarik, jangan-jangan kalau mukjizat ini dituruti, orang-orang kafir menjadi iman. Terus dileng sampai pengiran, wama mana ana anur sila ayati illa angkadzaba bihal. Cara kemana cara dibaca anak manusia ini, mata aku jadi pengiran bersunyi, di pengalaman ngekei mukjizat. Wong pancet ora mulane kowe ora usah duwe mukjizat sing model ngono. Cukup mukjizatem Al-Qur'anul. Mulane jenengan kudu syukur nek pengiran mukjizat kita iku Quran. Quran iku ilmiah iku ya rasional masuk akal. Di bang tongkat mbok delok-delokan ning museum. Paham ya? Lan kula sering mbek kanca-kanca kula sing jaduk tak omong, dadi wong jaduk iku rugi. Sampai nak wae mati diprekno, dari jaduk kok mati. Lah anak kula kan kiai ra jaduk, mati ya biasa. Kowe terkenal donga mandi. Boleh anak melarat ibu jualek terus wayo rawani. Mesti wong terus ngeprek, dari dungane mandi, ora iso ndonga bojo ikhlas wae. Loro, kowe terkenal keramat, jaduk donga mandi mari lo. Tetap diprek, karena faktanya tidak bisa menyelesaikan masalah. Nanti kalau ngerti takut itu yang cita-cita mau kok, jadi kaulane pangeran, kami donga mandi, coba malah ruwet, malah nopo. Iku pangeran, jadi dalam bahasa manusia disebut aku itu pangeran, wis kapok gawe mukjizat. Padha wae tetep ora iman. Iki disebut wama mana anak an-nur bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Akhirnya mukjizat kan Nabi namung Al-Qur'anul. Nah, tapi umat Nabi sing pintu ya nanti saiki sing kepen jaduk di pirang. Wah, so ketemu Nabi Khidir pirang berkali digulai wong edan dicucuk. Angger wong di sini diterima kalau kalunge tau ora. Akhire sing kebodhon pirang. Mula ini dikitanya, tak perlu dikoncong dulu. Kalau ngitan melaku-melaku dengan minyakan kelaminan takwa dicucuk. Kalau kancane, itu Nabi Khidir. Kabeh nyucup dari guyu rabar. Tapi dia konsisten nyucup sih, deh, no? Nyucup. Nah, agak kurang ajar. Dari itu Nabi apa? Khidir beragam. Jadi mitos-mitos tentang tradisi-tradisi pesantren itu memang kadang berlebihan. Ono ngedan pikir kali, mereka mitosin Nabi Khidir pikir kali. Ya mesti pikir kali ya ora kali gajah wong, tetep kali kawasan Mekah apa Madinah, umat Ma'al Bahrain niku wong ijma' iku ora ning Wonokromo, paham. Wong waruan ayate ku kata idza balagha apa? Majma'al Bahrain pertemuan laut merah ambek laut hitam. Ku kabeh ahli sejarah sing waras iku darani ora ning Indonesia. Kemudian pinter kurang penggawean tapi melaku-melaku itu. Orang pinter. Wong kula sing ulama mawon orang ngartekno. Begini lho. Sampai tak dikali perdebatan ulama tentang Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ya ada hebat-hebat amat kayak yang sampean bayangkan itu enggak. Jadi gini loh cerita mesti. Ini yang di hadis soal. Ya tetap hebat Nabi Musa. Nabi Musa masalahnya mau meletet no, produk kepleset. Suatu saat Nabi Musa itu khutbah. Dengan sangat-sangat meyakinkan. Orang bisa nangis, bisa histeris. Dari 4 minal uyun, bahwa jilat minal qulub. Orang itu bisa nangis histeris. Sampai nangis histeris, pengagum Nabi Musa itu bayangkan. Orang kok sesempurna itu. Sudah ganteng kalau pidato bikin orang histeris. Khutbah, tidak ada orang takwa. Ketika Nabi Musa setelah khutbah ditanya. Ya Musa, orang kok sealim Anda? Apa ada orang yang lebih alim ketimbang Anda? Musa jawab jujur.
Ora ono, kawan ora ono, paling alim ya aku. Lha iku pengiran tersinggung. Islam yarudal ilma ilaihi itu kata hadis-hadis di Bukhari itu. Saya hafal teksnya itu bahasanya Islam yarudal ilma ilaihi. Karena tidak mengembalikan yang paling alim itu Allah. Jadi yang paling mestinya Nabi Musa jawab, ya semoga anak kawasan ini paling alim aku. Tapi dibanding Allah yang paling alim pangeran. Jadi ya guyon-guyon sedikit, tapi orang ya aku yang paling alim. Tentu yang dimaksud Nabi Musa ya antara manusia itu yang paling alim apa? Dibanding mustami ini. Ya kalau dari Rukin masih niat sopan tetap ngalim kula, orang terus sampai kula tawadhu, alim kula kan bahaya atau tetap ngomongan. Maksudnya menyesatkan maksudnya. Dong gitu, misalnya saya tawadhu terus ngaku bodoh tetap keliru. Jadi tawadhu kadang keliru. Makanya kata ulama-ulama dulu, semua orang itu ulama dalam hal Tuhan. Lalu kalau bolak-balik ngaku saya ini ulama. Semua orang itu dalam hal Tuhan itu pasti ulama. Karena Allah itu az-zahir, zat yang begitu jelas. Orang paling bodoh pun tuh akan sangat yakin bahwa di alam raya ini ada Allah Subhanahu wa ta'ala disebut az-zahir. Sebab itu dalam tahlilan disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus tahu bahasa Arab itu alim. Tapi wong ngaku ngalim wong kesana dari sombong. Menjadi pintu. Lho fa'lam artinya apa? Ketahuilah. Isim fa'il apa? Alim. Jadi kowe misalnya Mustafa Rukin ditakoki pangeran, kowe ngalim ta ora tentang aku? Kowe kok jawab langsung mlebu neraka. Karena Allah tersinggung. Allah itu zat yang begitu az-zahir, begitu jelas. Layak fa'ali sesuatu yang tidak sama. Sebab itu Allah mudah dikenal. Tapi misalnya kowe coba ning kuburan takoki, apa kamu tahu Tuhan? Tahu sekali, sangat-sangat jelas. Iku nak dibahasa Arabno, ana alimun aku. Tapi ngerti iku nak dibahasa Arab alim kesane som. Nah, di desa juga ada sekolah apa? Sekolah madrasah. Padahal madrasah terjemahannya no. Juga le, sampun Mbak. Bakso terjemahannya no. Sampun. Ya tapi wis bodoh masal ya. Aku lagi sering, kuncinya ada pede ngaku lama. Aku bener tapi radhi bodoh. Tapi tetap aku bener, nganti mati aku tetap ngene. Cuman ketemu pengiran ada jajal pede dari aku yang kok bener. Ya ampun ngoten aku seminggu tak kok sampean terus ngoten. Lho, ora iki urusan harga diri ulama ngawur iki kok. Jadi kalau masalah Allah itu kabeh wong ngalim. Mulane segene surat Al-Baqarah disebut ketika Uzair menyaksikan kekuasaannya Allah, falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli syai'in. Ketika kekuasaannya Allah begitu jelas dari Nabi Uzair, a'lamu, sekarang saya benar-benar tahu anna Allaha ala kulli syai'in. Paham ya? Jadi di antara sifat Allah Ta'ala itu az-zahir, begitu jelas. Sebab itu semua orang Islam pasti tahu Tuhannya. Mulai disebut awal wajibin alal insani ma'rifatu. Jadi kabeh wong mesti mari. Tapi nak ning Jawa sing makrifat dari muparawa. Kira wong edan-edan sebagian dianggap mergo mari. Aku lagi biasa betulkan wali-wali yang terkenal. Jenengan masih nak terkenal wali keramat, kalau wong alim gak dianggap wali, ya pun nonton deket. Gak ada orang awam-awam, wali ini tahu tak parani, yang mending orang. Gak ada orang awam-awam deket. Belum wali terkenal. Yang sekolah tetap gosok. Pengen aja dengan begitu. Jadi gitu ya saya ulang lagi lah. Allah itu ada. Jika Nabi Musa bilang, ya saya. Terus Allah tersinggung. Ketika tersinggung ya jadi ya biasa kan. Musa saya ini punya hamba yang lebih alim ketimbang kamu. Nabi Musa juga terima. Oh no, dengan ketimbang kamu. Kalau perdoaan itu, adanya yang ada adu ilmu dia tidak terima. Bagaimana saya? Nah terus. Pangeran sudah mengikuti yang terkenal itu dan gini cerita pertengahan surat kasih nomor buli akhir ini pun mulai terus ini hatta ida ada sampai saat terus ini terus apa Nabi Musa boleh kalian Yusuf bin Nun Yosua itu dalam bahasa Barat nama Yosua bin Nun Yusuf bin Nun hatta ida kalau masfaat bahra ini sampai saat terus dia jalan-jalan Nabi dia anak Yusuf aku kon boleh wong sing luwih ngalim timbang aku. Ora ono jenenge. Wong sing luwih ngalim timbang. Nah, carane sepundi Gusti. Kowe golek iwak urip, iwak mati.
Iwak sing wis mati, tapi urung digoreng, Pak. Ya ono kiai nyritani wis nopo. Wong zaman iki sing ora ono minyak tanah. Minyak nopo? Goreng aneh-aneh. Aku gak setuju ono digoreng. Sesuai diopen barang. Aneh-aneh. Soka iwak mati. Ya kira-kira bar dibakar wae kena dipangan. Terus dari pangeran, kowe mlaku-mlaku. Iwak iku nak kecipratan maul hayat terus urip, napa? Kecipratan maul hayat terus napa? Wong udah kanca kiai rasian. Iki nek kepengin urip selawat, iku manut cendet ya manut. Dicancang ning perahu. Terus dene muter segoro, angger manuke kejet-kejet berarti kena maut. Ning anti ping 17 sing manuke tetep mati. Itu lek goblok berapa terus. Marine tak kandhani kula, Mas Ma'al Baqarah niku ora niki gosem, ora ning jo. Bareng diketok teng segoro. Pas Nabi Musa niku film. Iku alas sakroti fa ini nasi itu kok sampai wama ansani ku ila syaiton napa anak kura iku tak kota bilau fil bahri tak terus ini cerita niku kecipratan maul hayat iwak niku urip mlebu teng segara misut tok kados jalan tol terus mlampah malih bareng mlampah malih Nabi Musa pas usul atina hudana laqad laqina min safarina hada qala ra'aita is'awaina ila sakhati fa inni nabitu Wama ansani Jadi kalau kita senang kira wama ansani cuma asim mau ansani mereka beruang tak kok ansa kok benar aku semua imam asim ada nih ngomong walhasil terus balik manis bareng diceritain Yusuf bin Nun balik walhasil terus balik ketemu Nabi Khidir niku senengannya duduk di farwatin beto bahwa ala jubatin khodro jadi beliau pakai pakaian hijau-hijau dan duduk di semacam kados napa nggih suket-suket ning rumputan sing napa Nabi Musa ora jenenge disebut Khidir. Bangsa napa? Dene asline ora ono jenenge. Terus kiai-kiai Indonesia, kiai sak donya ono sing napa jenenge Balya bin Mulkan. Pokoke sak muni-muni ngono padha ora tau kenalan kok jenengno. Nah, kula niku ora setuju ae ketakoki. Kula agar mete Nabi Khidir tak Fatihah pokoke niku Gusti Fatihah niki teng surat kafi sing jenengan terangno mergo jenengan keliru malah rasuk padha ra roe napa terkenal lho Balya bin Mulkan roe kok ngoten nah terus ketika Nabi Musa untuk salam nih sampean ben roh mujizat corona assalamualaikum jabe Nabi Khidir mulane kalau kadang diuli salam wong ya ra jawab Nabi Khidir diuli salam ora muni waalaikumsalam an-nabi arjisal mangsa aku wis nabi sing atusan tahun gak tau ketemu wong mosok ana wong kirim salam an nabi ardi mosok ana wong sing kirim napa salamnya kata beliau merasa ujulah sendirian di situ kok ana sing nguluk enggak ada di hadis muni waalaikumsalam ya tapi ku nabi Khidir amar ora itu anak Khidir wong bantah meneh Kalau pas-pasan yang bantah. Bahwa kalau ada Nabi Khidir pasti juga muni waalaikumsalam. Anak biar zip. Nabi Musa karena dia punya kepentingan, dia bilang, saya Musa. Saya Nabi Musa. Jadi terus Nabi Khidir kita sebagai orang terpelajar. Musa Bani Israel. Apa kamu Musa Bani Israel? Iya, saya ini Musa Bani Israel. Kata Nabi Khidir, anta ala ilmin anta ala ilmin allama kawwa ma'lam ta'lam wa ana ala ilmin allamanillah ma'lam ta'lam itu satu soal. Jadi udah Nabi Khidir lebih hebat Nabi Musa itu. Semua ulama ijma Nabi Musa tetap lebih hebat ketimbang Nabi Khidir. Karena Nabi Musa itu rasul dan nabi. Sementara Khidir hanya kemudian ada penggawaiannya tengok-tengok di pinggir atau revolusi ngelawan Fir'aun. Jadi cara aktivis mesti tertarik Nabi Musa. Paham ya, tertarik Nabi Napa? Jadi Nabi Khidir pun ngende, kamu itu punya ilmu yang diajarkan Allah yang saya tidak tahu. Saya juga punya ilmu yang diajarkan Allah yang kamu tidak. Nah, dasar Nabi Musa, Nabi Musa itu kan nabinya orang Yahudi, orang Israel. Dia itu mania ilmu, ya ndak ilmu yang kamu tahu saya harus tahu. Bentuk double kowe kalah. Dan ini Nabi Musa itu ya ndak ilmu yang kamu tahu saya harus. Saya nak aku sing duwe ilmu kira Allah apa aku tetep Nabi Khidir jawab inna kalan tastati ya maya
ra iso, ilmu kuwi penuh tebak-tebakan, ben tetep ra iso rasa. Terus dites niku, terus masyhur niku. Terus mlaku-mlaku, ya terus sampai hatta idra buka sapi nanti napa forobar sampai satu. Sekarang mlaku-mlaku ketemu wong gere-gere tukang nyewakno perahu Nabi Khidir itu. Temriku ternyata ada yang kenal, Bung Mendo itu mau itu kenal. Monggo bahaya derek, monggo melok digrati. Diwiri naulin, jadi numpak napa? Sekarang pas sampai ke pulau kecil gitu, orang mriki gawe ke pulau. Tahunnya dirusak. Pokoknya dilubangi. Barang dilubangi Nabi Musa merekomendasi. Ini kan itu aneh. Digrati sih kok merusak. Boleh matur nuwun kok malah merusak. Seorang bayar malah nolong. Dari Nabi Khidir. Loh, tak tebak toh, gue mesti orang paham. Gue tak tebak toh, gue mesti orang. Terus nanti sampai terus sing aneh-aneh. Macam ini kurang kena diceritain, bukti aneh-aneh. Walhasil Nabi Musa minta penjelasan di antara itu terus di Nabi Khidir. Perahu ini melintasi satu daerah di mana banyak begundal, banyak penjahat. Lalu tertarik di perahu-perahu api. Ben-ben jahat ora tertarik, perahu iki tak ru. Jadi kamane koyo kowe nilai sepeda motor kancamu dilibat bajingan. Pione kok coploki terus kok elek-elekno ben bajingan ora ter. Disebut ammas safinatu fakarat di masakina fil bahri fa'aratu anai wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin. Ke perahu iki nak layak. Bajingan tertarik, tapi nak dirusak bajingan orang tertarik. Ternyata niatin Nabi Khidir ben bajingan orang tertarik, perahu itu kudu di. Yang kok soal tidak ini gampang, yang penting orang kena gaji. Nah, dengan segala kehebatan mukjizat para nabi dulu, toh tidak ada bukti mereka menjadi Namanya ketika kafir Mekah nuntut, Mas kowe nabi ora duwe tongkat sakti kaya nabimu. Laula utiya mislama utiyamu. Jabe pangeran awalam yakfuru bima utiya Musa min. Apa zaman Musa di tongkat sakti terus wong do iman? Yo, ayo tetep ora. Ane kula dadi kiai pikir ora perlu. Kula nggih sering digawe dia, supaya ora koyo apa. Dan kula mendidik guru-guru. Jadi kados kula nggih mun dididik bapak ya ora koyo bapak ya ora koyo. Ana kula sering nang kampung kula sering. Zaman bapakku seneng kiai yo ngono-ngono wae. Zaman aku yo senenge yo ngono-ngono. Ngono kok kajian Tidak bisa. Misalnya orang saya kira koyo zaman Basim Azhari. Zaman Basim Azhari wong carane Islam yo ngono-ngono wae. Diganti Gus Wahid yang ngono-ngono wae, diganti Gus Dur cara Islam yang ngono. Orang itu tidak bisa nyalahkan satu tokoh yang bersih. Tokoh itu tetap solusi umat. Orang iso tokoh berbabeno, sampai tokoh masa. Pira-pira si orang yang nunggu. Orang iso saya misalnya untuk ulama, saya kira kalau Imam Ghazali, rokok Imam Nawawi. Zaman Imam Ghazali dibanding rokok Imam Syafi'i. Imam Syafi'i dibanding rokok sahabat, orang kanjeng, orang banyak. Pangeran itu terus buatan kerson, nyukani mukjizat karena itu tidak menyelesaikan masalah. Disebut wa ma mana'ana an-nur silabil ayati illa an kadzdzabal apa. Bukti nek kaum Samud jaluk mukjizat rupa unta sing aneh rupane metu kok watu, ketika metu malah disebel. Paham kita terus niku pelajaran kangge kula jenengan ora usah nuruti omongane masyarakat. Soale masyarakat kadang kiai ngalim kon pidato. Ini kok turuti, kurang apa? Dia itu sudah mau ragu bilang pidato kan? Kalau kadang pulang awal-awal ragu pidato, jadi warai macam sih tak mau pidato itu melibat orang akeh ngel orang. Gue senang, aku sebagai ulama itu bisa syariat ngel orang. Tidak mau tuh yang betul disebut nama dosa kafir lah itu. Nanti kita ini sebagai ulama harus berpikir pengajian itu ya. Sing rapati senang pengajian mulang ngaji ya nopo. Saya itu kemarin ngomong di Bojonegoro itu sampai banyak yang hadir. Saya itu nyolati jenazah kiai terkenal, mungkin yang hadir juga ribuan atau puluhan. Saya juga hadir dan saya senang kalau ada jenazah yang disolati orang.
Jari ini nanti ndongakno wong akeh. Yo luwih mustah. Tapi kalau ngomong aku kayak kiai lah. Jari ini di umat akeh jari nak mati pesen diri. Mati dipendem sebagai umat Quran ngaji ini karena logikanya sama. Kita ini umat Islam harus berpikir positif. Dewi Nabi wong Islam harus berpikir positif. Nak sing ndongakno akeh yo potensi mustajab mergo sing ndongakno. Karena aku mati kok sing rumah sithik yo tambah. Perkarane jangan ngelo wong akeh iku ya Mane bareng ki musala mati sing teko mau apa? Sing termasuk kula. Bojone tangisan, bojo kula nopo iku sing teko kok sithik, bojone wong apik. Mulane ra ngel-ngelo wong wonten semua. Tak mau itu sebenarnya ra karuan. Bojone wong apik, mulane ra ngel-ngelo. Jadi gampang saja. Jadi kowe siap-siap nak mati kok sing teko ra akeh, ya apik, ora ngel-ngelo. Tapi narugen mati sing delok akeh ya apik. Jadi gampang. Kita ini cara berpikir harus apa? Positif. Saiki ora. Hebat jurnalistik guruku hebat. Idolaku hebat. Wah, sholat jurnalistik nganti ping 17 nganti. Nah, 17 apa terus dikte pengira. Apa pengiran iso diintimidasi wong. Tetep sing ngawal mayit amale diam. Mane sampean saiki sing ra pengaruh siap-siap kan. Alhamdulillah gak ngel-ngelo. Wah. Seneng bojo. Bojo kula mau suara. Tapi aku nak mati biasa. Sampai sing isono penting. Lah mati jeneng harus biasa. Wong iku nangis aja sedurunge ojo bingung. Oh, sedurunge aku mati ojo biasa nangis utange macam-macam. Aku yo ora kira ditangi. Paham gitu. Terus ini penting untuk pelajaran. Jadi Allah niku jadi pangeran wis duwe pengalaman gawe mukjizat ternyata tetap hidup. Bang tetap napa? Hidup. Mulane ngendikane pangeran umpama matku iso munggah langit miber. Paham ya? Walau patahna, umpama langit tak buka terus kowe miber. Fazallu fihi ya'rujun wong kafir iso miber tok langit. Laqalu innama sukirat absaruna bal nahnu qaumum masfu. Jadi umpama nabi iso miber pikirane wong kafir Muhammad jebule pinter sulapan. Wong nak ra iman roh aneh jenenge napa? Mari dadi wong jaduk terus gal-galan nganggo geni. Montang napa? Cek jura duwe. Wah, sulapane jos. Mbok tirakati 3 tahun poso jebule modarani sulapane ora nyoro. Terus ngono nak mati dinnya. Jaduk jebule mati juga. Lah apa terus diutang tonggo? Jaduk diutange akeh. Malah lara kabeh masa tambah lara kabeh kok lah dadi wong biasa paling enak. Ya terkenal mabuk sithik-sithik, terkenal di kasus sithik-sithik wae teman-teman iki. Pokoke syaratnya aja nopo. Lho biasa ngomongnya tentang toko-toko kulo. Hormat aku biasa ya, jadi itu benar jatuh rapati kroso. Tahun. Toko kulo sing hormat kulo wis dolan ya tahun sing biasa wae. Malah pisau itu kan macam-macam. Perkara ini ngoten iki. Enggak ada bukti kowe akhlak kemapik tenanan wong iman. Nabi itu innakal ala khuluqin. Dengan segala kebaikan akhlak Nabi, wong kafir Mekah yo tetep mengaji wong akhlak kemah. Karena apa ini? Begitu dia itu akhlak kemwapi, namanya wong seneng. Nabi kurang nabi. Sing kafir pirang-pirang nopo sithik. Aneh-aneh. Nah, kecuali yang nglakoni akhlak kafir demi perintah Allah, iku lagi bener. Ora krono menu waras iku tekem bener. Tidak semper. Tapi nak demi menu harus semper sirik. Kata-katane napa? Sirik. Kata-katane semper iku enteng. Kata-katane napa? Ora malah repot. Paham ya? Ayat ini panjang pelajaran tenan ya. Terus Allah ini buat damel mukjizat malih karena di sini ono mukjizat tok kadzdzaba bihal. Terus nomor kali masalah mi'raj. Wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatan. Pangeran nggih gadah seni. Wis ngerti nek wong kafir Mekah ngorono Kanjeng Nabi. Sing masuk akal wis digorono. Malah Nabi itu dialami, ngalami satu peristiwa yang sangat potensi digorono. Yaitu Nabi di Mi'rajno, muga langit top. Mulane dari wong kafir-kafir. Lah iya mat, kowe ngaku ketemu Jibril wis anggap edan, malah ngaku munggah. Nemen nih, nemen tambah hari tambah 6.
Wes bar mikrot digorono malah Nabi cerita ning neraka iku ana wit zakum inna sajarata zakum tu'amul asin kal mughliyahli fil budur kal ghalil hadim kuduhu fa'tiluhu ila tawain jahim masuk bufa qarasi min azabil hadim yuk innaka antal azizul sajaratu zakum ku wit sing ning isore neraka wit iku penuh duri sing dipangan wong kafir terus kepok-kepok tambah sarap meneh. Lah iya wong neraka jare panase ngono, kok wite urip. Ning dinggon wis kena geni iku mati tambah parah. Maksud tambah apa? Mare kena dadi kiai kok duwe akhlak ben ditampa wong. Terus seneng jaduk ben ditampa wong nyuraya di syariat Kanjeng. Wong mung tidak ditutup apa buka menu. Oleh merasa ngaji kok tenanan. Ane ini ngaji kula orisinil ana Qur'ane. Kula oleh memahami yo bener. Saya yakin oleh memahami itu bener tak sinau bolak-balik. Ora jare-jare paham. Di Nabi terus dianggap inna kalamat jinun jaga edan be wong kafir. Itu perkarane duwe berita telu sing cara wong kafir gak masuk akal. Lah karena peristiwa ini tidak masuk akal semua, ternyata Abu Bakar ketika pertama kali diceritani Mi'raj, ya Abu Bakar, saya tadi malam naik ke langit saat itu. Aku tamu sot di dia. Apa kamu percaya sama saya? Kata Abu Bakar, saya percaya. Bahkan yang lebih dari itu. Andai kan cerita jenengan lebih mokal tanimbang itu, lebih tidak rasional ketimbang itu pun saya percaya. Disebut Abu Bakar Asyid. Karena cerita yang dibohongkan orang kafir itu awaluman amanah itu Abu Bakar nopo Siddiq. Sing akeh oleh bener nona. Mereka ngendikan dal a'duma min dzalik. Umpama luwih dramatis, luwih mukhal mawon kula per. Disebut Abu Bakar nopo. Nah, itu gelar dari Kanjeng Nabi. Nanti Kanjeng Nabi ketika ditanya, kenapa engkau begitu menghormati Abu Bakar? Lama kan jabat Quraisy. Ketika orang Quraisy ada yang percaya saya tentang Mi'raj, Abu Bakarlah orang yang pertama nopo iman. Nanti begini akidah dan sud. Nopo kotfal sidikun kita sedikit lah. Di kotfal teman-teman bejo sopo sidikun Abu Bakar Siddiq oleh bejo kita sedikit kelawan bener lalu maring Kanjeng. Mulane jenengan kudu syukur kita dirura di sahabat. Mencangkem yo elek. Jadi rawan kowe malah ora dadi mukmin. Jadi ora dadi sahabat diberkah. Memang gajaran sahabat luwih gede, tapi misalnya kowe ngene iki ngaku-ngaku rasional, misalnya Nabi beritane sebagai gak rasional, terus kowe muni ra rasional dadi Abu Jahal. Lah nek iki misalnya kira percaya kan musom kiai kan gak nganti gak iman. Ya mau nang-nangan ngono tok to. Mane kula sering ngomong, beja-bejane wong juga di kiai. Tak percaya ganjaran, nak rapati percaya rapati dosa, mergo kadang yang bodoh di tenan, jadi penak. Sampe nak pimpin kula wis enak. Percaya ibadah, ora percaya sah. Perkarane aku ya ora maksum, dadi padha enake. Kula sakake jenengan ya apik, ora ya apik, wong padha ora pentinge, dadi pokoke enak, damai. Tapi nak ngadepi Nabi repot. Nak ora percaya disebut kan. Lah nek ketika Nabi, aku ana ning antarané kowe iku ya rahmat yo ada. Rahmat mergono aku. Adab nak ora iman dadi makanya saya baca hadis ini sering nangis. Saya itu hafal peristilahatnya. Hayati khairuna. Makanya saya itu berkali-kali matur jenengan. Orang Islam itu harus optimis, harus senang. Nabi pernah jawabnya. Hayati khairuna. Wa mamati khairuna. Ini ada di Ihya. Hadis ini ya bagian lafadznya ada begini, tapi saya percaya yang lafadz ini. Lafadznya banyak. Al-Fadlu mutaqarribah. Tapi saya milih yang lafadz ini dan ini yang ada di Ihya. Hayati khairul lakum wa mamati khairun. Aku iku urip ya apik kanggo kowe. Wah aku nek wis mati ya apik kanggo. Makanya saya berpikir tadi, yang berpikir positif kata Nabi hayati khairul lakum wa mamati khairun. Aku urip ya apik kanggo kowe. Aku engko nek mati ya apik kanggo. Amma hayati fa'asun lakum sunnah. Nah aku isih urip iku iso marai kowe carane sunnah nabawiyah. Iso marai carane salat, carane zakat, carane tahu kebenaran. Sesuai amal mati, kalau firlakum, aku naik mati kok ya apik. Fa'inna amalakum turadu alaiya. Aku nak wis mati ku malah enak. Mergo parah pangeran, gue wis awor pangeran.
Malah penak. Nak ngajokno proposal kan. Iku amal-amalan ditampilno ning aku. Nak aku metuhi amalanku apik, Pak Ahmad Juwo, aku muji pengira. Tapi nak aku metuhi amalanku elek, Pak Adel Juwo, kowe langsung tak jalurno sepuro. Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi aku nak wis mati malah para pengira. Terus nak wis para pengiran, nak roh amale umatku sing apik, aku muji pengira. Nak elek langsung tak jalurno. Mulai terus disunatno maca sholawat karena sholawat itu dipentokno ing Rasulullah, siapa yang baca sholawat akan dibalas. Paham? Itu Rasulullah. Jadi orang yang begitu spesial, begitu penting dalam kehidupannya, itu tetap ngendikan hayati khairun lakum wa mamati ya khairun. Jadi kaya kula lah kudune ngoten, kiai-kiai lah wong tuwa lah berpikir ngoten. Doa nak urip ya, nak mati ya wis sowan untuk bojo sing luwih prospek timbang. Aku jadi kiai ngono, aku urip ya apik iso mulang nak mati muga-muga untuk kiai sing luwih apik timbang rokok. Aku mati sumat, tak tunggone rusak ngene, aku tak tinggal mati. Oh, bangune pangerane jenengan piye, Mbah? Oh, aneh-aneh. Sing duwe hidayah itu pangeran ra jenengan. Iso wae jenengan mati sono kiai sing luwih prospek cara pangeran. Malah wong tur hidayah. Ora usah berlebihan kok. Anak tak tunggu ni wae melarat, tak tinggal koyo melarat itu gara-gara sampai. Aneh-aneh itu wae bojo ke mati terus rabi untuk wong waras duwe prospek. Ora iso kemilani enak ini. Tak tunggu ni kok sarana aja, mun tak tinggal. Masalah kalau ketemu ngomong GR. Tak jadi ngono. Nak wong liya sing ngomong lah, misale wong sing putus besok wong sowan nak mati terus piye, dunya petang tetep ae dunyane pangeran. Tetep ae dunyane apa? Wong Rasulullah sing hebat sing ngoten non dawuh aku nak urip ku ya. Mergo marai sunnah. Tapi kok aku nak wis gak ono, iku para pangeran. Nak kowe apik, aku seneng, nak kowe elek tak jalurno. Ya tapi sing kena jalurno sepuro, sing bedak teman-teman ku tak pusing kan ini Nabi jalur apa? Ini dia Nabi tak bolak balik terus aku izin jalur sepuro dari Nabi. Padahal Nabi ku izin. Ayo repot. Paham ya? Ini penting kalau aturakan. Jadi era mukjizat itu selesai karena tidak ada reputasi mukjizat yang nyelesaikan nomor. Nabi Musa itu tongkat sakti, sing kafir ya tetap. Nabi Soleh duwe unta aneh, sing kafir ya tetap. Warga disebut wama mana ana andu silabil ayat illa angkat dan berbihal. Terus niki sing kula terangno masalah setan. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Wa kafa bi rabbika wasif. Jadi konsep setan itu banyak orang filsafat macam-macam yang mendiskusikan setan itu konsep apa. Terus setan itu raine piye? Napa raine? Enten iki masalah. Kita itu tidak tahu persis setan itu mirip gue orang. Yang jelas rambutnya setan Kristen, orang keterangan. Jadi rambutnya iblis itu jadun kototun. Mana ada apa? Jelas orang keterangan kan. Ini kan aneh, aku banyak hadis sokai. Setan rambutnya apa? Rambutnya apa? Nah, itu jelas sokai. Setan itu ngerti. Kalau tak cerita secara bahasa, setan itu sesuatu yang tidak benar disebut apa? Setan itu bukan makhluk ketiga di luar manusia dan jin itu enggak dalam hukum. Sebab itu Quran misalnya awal juz 8 disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin. Jadi setan itu ono syayatinal insi. Paham ke? Syayatinal insi ono wal jin nih setan. Termasuk yang disebut di akhir Quran, qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Terus disebut minal jinnati. Jadi Quran sendiri ngakui unsur setan sing saka manusa ya pirang. Ya. Cuma ulama itu biasa membahasakan setan untuk makhluk ketiga di luar manusia dan disebut iblis. Iblis dia anak turun, terus selingkuh besok, kok akhirnya dia anak apa? Dia anak apa?
Dia guna nak meten-meten ini ngeten. Kowe nak mangan ra maca bismillah, iku setan melok. Ngombe ra maca bismillah. Setan melok. Lah ngeloni iku ora maca bismillah. Setan melok. Lah ya perkara. Lah iku tenan, sing wujud-wujud iku. Malah kadang mikir kuno rasa sebab apa. Oh, kok ekstrem ngono terus piye. Lan sampeyan kudu matur nuwun. Duwe kiai nom nekat kaya kula, kadang kiai kuno yo repot mergo oleh meden-medeni nganti ngono. Enak mangan ra maca bismillah. Setan melo. Mumpi ra maca bismillah. Setan melo. Di makku ora maca bismillah. Ayo repot. Ada duwet itu. Mergo kesusu ra maca apa? Bismillah. Ya kare delok anak mirip manusa kok mirip. Kulo niku mboten sependapat. Kalau nak kata itu bagi aku nolak tak kritik bang, macam niatnya nyari atau bismillah ya itu ekstrim teman-teman. Yo nak ada rokok dia orang mau bismillah ini galau sunan, si itu dikodoi bismillah awalahu, aneh-aneh itu proses kan. Musuh di daerah ini turunan apa? Dan was, raiso. Mengbiso-biso jo, manjur kedua. Berkeluaran mitos dari kedua beda bujune terus ngomong. Manjen boleh bludeng kabeh bludeng. Ana bludeng jare ora oleh. Niku berlebihan. Ora. Setan ora iso ngoten niku boten. Karo dene kok kurang penggawean. Boten. Ngatur kula paling iki kula wis bludeng. Sampe ngancam sithik-sithik wonten mawon boten tenaran, boten. Nyata nggih masalah setan. Sampeyan nek ben selamat di kudu setan, iku kudu Islam. Kesetan yo goblok. Di zaman rasa wesi, setan itu apa? Jadi dia ini dikai perjanjian dengan tentang setan. Gue juga apa ya, biar aku tahu dulu. Setan menilai ujian nagu, anak mesti keluar sesat. Dari setan pengiran ini. Tetapi tentang notan cara itu piye. Setan menyebut semala adian nagu mimpi aidihim, wa min khalfihim, wa an aymanihim, wa an syama'ihim. Anak Adamu tak gudo, sangka ngarep. Songkok kiri, songkok kanan, songkok kiri. Jadi mau menyebut apa? Jadi pangeran, wes tani ku tok sing kuwi iso godhong nggih. Rumangsane cara papat wes entek. Jadi setan yo gubi, napa kok? Mergo dene mau nyebut kiri, kanan, depan. Tumala adian nahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ihim. Terus dari pangeran seneng. Tan wis yo kowe janji. Berarti wis yo godho posisi papat. Kawula pilihan kuwi sambung be aku lewat dalan dhuwur. Iku dalan ikhlas. Mari wong nak ikhlas ngamale dunya Allah ora iso digodho setan. Mergo setan berjanji ora iso liwat dhuwur, ora iso liwat ngisor iku tawaduk, dhuwur napa? Ani sare kados kula mulang jenengan. Nak demi jenengan mesti kecewa. Gue ngantuk, gue angop, gue rajilat, gue rapaham. Sebab sing gak ada kecewa pirang-pirang. Kemudian anggota alim orang hari dulu, malah karu-karuan, malah tinggi. Malah apa? Saya nak pulang mulang demi Allah. Dan wong alim diutus Allah. Sing nyatet ngamal ku yo pengiran. Nyatet kuwi ora ono gunane. Mun aman mesti setan ra iso godho kaku ati. Joko ndi bae mungkin urusane pengiran, aku dhewe pengiran wedi. Ayo mesti mikir. Wong setan muni ini apa puha robbal. Lah ora kowe itu ibadah iku kok ngarep kok samping kiri kanan berarti ki balane napa? Ibadah tebar pesona, jogo citra. Oh, salah karo. Ngapa tuh bisa wong wae malah. Jadi setan goblok. Emang ora kuat. Setan nopo? Mana dari pengiran inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kowe ora iso ngawasani kawulaku sing liwat dhuwur mek liwat. Sajane setan nggo pinter. Kowe saiki berhak bodho anak Adam. Kok cara ndi? Terus setan cara pinter ngomong simpel. Dari mana saja? Wah, untungnya setan kok goblok. Jadi dari Kanjeng Nabi umpama setan ku pinter, dene jawab dari mana? Ini malah pintu, malah ya lagu bil bayyihim wa min qalbihim wa an aymanihim wa an syama. Ya jadi alhamdulillah setan kok nopo. Paham ya?
Disebut inna kaidah syaitan kana napa? Sebenarnya ridhoane setan itu lemah ndak kuat. Mau gampang, kula warai iki, cilik-cilikan kula warai. Wong gendong anak musuh. Musuh nang kok. Mungkin jenengan kudu syukur alhamdulillah kula kok seneng gendong anak. Kaya apa kita nak seneng tolong sih. Jadi sampean harus terlatih, barang halal itu kamu jadikan sarana untuk mengingkari barang maksiat. Kowe ngopi seneng, alhamdulillah aku ngopi kowe. Kayak apa? Kalau seneng saya ngenteni juga, ngenteni konser, ngenteni maksiat. Harus begitu. Mulane kula bersumpah, saya sebagai ulama bersumpah akan meyakini barang mubah itu menjadi wajib asal itu untuk meninggalkan maksiat. Saya itu setuju sama pendapatnya Ibnu Katsir dan beberapa ulama usul fikih. Hukum itu hanya ada 4, halal, haram, wajib, dan sunnah. Ulama yang top-top ini tidak menambahkan hukum mubah, ya, tidak menambahkan hukum apa. Alasannya masuk akal. Karena tidak ada barang mubah dilakukan kecuali saat itu pasti meninggalkan barang haram. Sampeyan ulama rai carane iki. Sing darani haram apa? Misale zina, didarani haram apa? Nak dilakoni dosa, nak ditinggal. Didarani haram apa? Nak dilakoni dosa, nak ditinggal. Berarti kue turu 2 jam ngeblok, ukar-ukur kaya rukin ing omah 4 jam, itu ganjaran mergo pasiku berarti gak dino. Mane kene-kene ning omah ngarep omah apa? Apa iki ibadah? Lho boten tak warai carane ibadah dablek tak warai. Kagopo, pede wae kasus. Mane kok berdarani Juga kiai atau kopiah dia mengamun. Aku sepede, aku juga. Mereka ninggal barang haram itu. Paham kan? Jadi gak sih kok angar kok mas. Kemarin kemul. Apa kan? Apa ibah? Berdua. Apa roh? Lah kok sarungan tok gak kelambenan. Wes modele ngene iki. Makome wis ngapa? Gak apa-apa. Lho boten tenan kuwi boten. Saya itu dulu punya keyakinan di itu tuh sangat-sangat yakin. Modal yakin. Pak boleh kita bilang ternyata ketemu. Sama kalau nggak percaya cari di kitab Lubulusul. Lubulusul karangannya saja karyaan banyak mbah gurunya yang ngarang Mu'in. Yang ngarang Mu'in namanya Jainuddin Al-Malibari, wong India. Itu punya guru Ibnu Hajar nama Al-Haythami. Itu punya guru jenis saja karya. Itu yang ngarang kitab Lubulusul. Beliau bilang banyak ulama yang meyakini mubah itu tidak. Karena kalau kamu melakukan mubah dalam konteks meninggalkan haram itu menjadi ibadah. Misalnya kasus kulo, misalnya kok jalur dulu, berarti Mustafa, saya nanti. Tapi ibadah, kok indah musuh. Gara-gara ambek gue orang ambek ngomong masih. Ibadah, orang kalau terus muni raidah, tua, temu malah ngenyek, malah ibadah. Dan tidak ada jagungan bekonco, ukar-ukur, gak bisa. Kok tarifnya haram, ini nak dilakoni itu, so nak ditinggal. Padahal gue pas nih mau sarungan tok be, mau kamu aku, gue orang Cina, orang mateni uang, orang nyolong, berarti ibadah loh betul. Lu tonggo-tonggo gue semua nih, berung biasa mati gue nak pidato. Alhamdulillah mayat ini bisa, tahu ibu-ibu, taruh pulau ini melarat lorong. Murah tahu kiamat lah, bisa tahu kode tak. Ibadah mau yang paling murah. Ibadah itu kan hanya 2 kan, mimba fi'il wajibat, kayak kita sholat fardu itu ibadah mimba fi'il. Ada ibadah mimbabi tarkil manhiyah, meninggalkan barang yang dilarang. Tentu ini semua orang kuat. Lho iya toh. Kok ibadah sholat itu ana syarat ana rukun, ora mesti bener. Tapi nek ibadah ninggal ora ana syarat ora ana rukun. Rokokan karo omah karo ngantok takoki Mustofa. Apa kan ibadah apa roh. Jadi mulai besok ini pengumuman. Lho boten iki tenan, ketok tangan kula ora boten. Ayo kiai sapa sing bantah itu hukum dibantah. Tarife mungkar apa? Nah dilakoni dosa, nah ditinggal. Berarti pas tinggal maksiat ganjaran nopo dosa. Nah untuk ganjaran jenis ibadah apa dolanan? Ibadah. Lah salam dicek niatem keliru ora lah kira ibadah kan. Kok nama malu bini. Mulane kowe coban sesuk nak mulai aku untuk royalti, Pak. Mergo dawuh Nabi mandala ala khairin bahwa kata ini wong sing nunjukno apik ganjarane padha wae sing ana kowe mandi di swarga juga sopan. Mbok nama lara ketemu mergo adi iki.
Paham? Jadi gampang. Itu pulau ini mau tentang sarafnya sinten Zakaria Ansori dulu. Bahkan di situ dicontohkan. Saya itu masih hafal takbirnya. Fayal jamu minat sukun tarkul kota. Fayal jamu minat sukun tarkul kota. Orang yang tidak omong, menang itu mudah. Misalnya saya tidak ngomong, ngelamun itu mudah. Tapi dengan saya menang, maka saya tidak kota, tidak riba. Orang ngerasani uang, berarti menang itu mudah. Tapi dia akibat gak ngerasani uang, gak duduk. Wa minat sukun tarkul kota. Dengan kamu diam, yora mateni uang, yora ngeloni dino, yora kaki anting. Cuma mubah yang begini tentu min haitsu efek sampingnya mubah yaitu ninggalo barang. Lah cuma menenge ruhen mubah ya kadang ninggalo barang wajib. Lha iki mari oleh lah. Dadi ora tiga meneh. Wong ngerti nek bojone wae blonjo ra di dhuwit kok tetep menang. Lah status e ora tau haram tapi tarkul wa. Iku perkara. Nek malah mulane yo lha iya manyen tugas ulama pengen ngomong jujur ra sido Allah, penting jujur. Lah saiki kowe menengamu dalam konteks tarkul haram apa tarkul wajib. Saling bohong terkapar, wae diperiksakno ning rumah sakit. Kowe turu iku mubah. Tapi dalam konteks bohong kejat-kejat jenenge tarkul haram ta tarkul wajib? Wajib. Tarkul wajib lho, lha bohong kejat-kejat kan wajib rumah toh. Berarti turune itu. Tapi nak walian, wayahe ngrayu, wayahe maksiat kok turu. Ganjaran. Mergo ninggal. Disebut mubah min haitsu dzatu. Mane kabeh ulama fikih nak narisi al mubah min haitsu dzatu. Mubah ditilik dari status mubah sendiri itu ya ora ganjaran, ya ora dosa. Tapi ditilik dari efeknya. Misalnya kowe timbang rasani wong tak turu wae. Timbang pusing rong dunya tak turu wae iki. Saya nak diwalik. Wah, bujur aja blojo wong. Ah, turun yo ae. Nah, itu perkara. Ini apa? Bang, dan setan kena buat akali, Pak. Mau nang jenengan ngandel kulo. Maksiat itu bisa dilawan dengan cara-cara yang mudah. Kok inna kaita setan kana. Imam Ghazali nyonton. Wong ora iso syahwat, ora iso intisar tak. Mbok artis paling ayu sak dunya kumpul sak omah mbek kowe. Nek ana gempa tak hubungan tetep kaya itu. Tetep milih melayu gitu. Jadi nek ana wong duwe syahwat, berarti taufe tingkat ketakutannya rendah. Mari bayangno Allah itu begitu mengawasi kamu sehingga kamu terteror, nanti mengkeret ora duwe napa? Buktine wong ana gempa ora ana wong zina. Wong kebakaran masih ora ayu ora sido. Berarti yang bisa meluluh lantakan syahwat itu al-khauf, ketakutan. Terus nomor loro al-bitoah, yaitu telmi idiot. Jadi ya mari ra bisa. Misalnya kayak bengi sahabat yang lagi gede, mangan mie tau, baru kok ngobe sing waras blegaan turu bar. Tangi-tangi waktu dino entek. Jadi malah pengiran asline gampang, banyak solusi. Karena Allah itu kalau melarang sesuatu untuk bikin solusi. Itu dari Imam Ghazali. Yang dialami manusia saja itu syahwat bisa kalah oleh ketakutan. Paham ya? Apa meneh nak takute mbek Allah Subhanahu. Tapi kowe mari raro pengiran, mbek gempa wedi ora ana wong dina pas ana gempa. Ya ora ana wong dina pas ana kebakaran. Tapi ana Allah. Itu Allah tersinggung perkara ini. Ya aku tetep dablek. Aku pengiran. Itu benefit. Mergani aku jadi perkara. Jadi ini penting kalau aturakan terus pulau itu kepengen di masyarakat yang memiliki singgasi pulau sentral. Pulau itu berkali. Kita ini kan kadang sombong, ngelam tiang ahli ibadah. Wah, Mustafa itu ahli ibadah. Segala enak bunyi tahajud, mau omongan ratau jorok-jorok. Mau mungkin ratau ibadah. Aku kemal kemul tok ya ratau poso. Iku keliru. Ibadah itu namanya tarbi. Iku tarkul haram ya termasuk napa? Salam bisa ora roh niat. Paham ya salam bisa ora roh napa? Ane kula ajaran iki kurang ibadah gak terima. Masih kula ge jarang ibadah kados ngoten-ngoten iki tapi kula ora terima. Kula gak nglakoni haram hakikate napa? Kula balik mana iki? Dengan tahqiq. Cara kita fikih ibadah dinamung kalih fi'lul wajibat nomor kalih tarkul manhi. Melakoni barang wajib, ninggal no barang.
Ya tentu dengan turu itu kok tinggal loka. Paham? Setan itu bisa dilawan pakai begitu. Itu nak oleh melakoni ikhlas lillahi ta'ala inna ibadi laisa laka alaihim napa sultan. Wa kafa birobika napa? Rob hukum dari pengiran sira kabeh wa Allah di zat sira nglakoni sapa lagi sira kumpul ka. Litat sira betahu min fadli innahu kana bikum rahim. Wa idza masala nalikane gepok wong sira kabeh apa aduru bahaya isidatu tegese kepayan sing pake ing dalam segoro. Khafal gharaki krana wedi tenggelam, dolang kok dadi ilang apa dadi ilang aku sing sira kabeh. Sokoman wong tak kang dungo sira kabeh tak gunakan dungo sira kabeh dal aliyah. Sanging biro-biro pengiran para tatuna mengkora dungo sira kabeh ku ing man. Ila yau kecuali Allah sarasan ta'ala. Ini aku mau sampai sira kabeh tatuna dungo sira kabeh apa waktu hari di sini kamu. Lian lakum kerana sak temene kira kabeh ku fisik dan ing dalam kepayahan. Layak syibu kang ora iso buka ing sita sapa ilaru kecuali Allah. Pala mana jago mau semacam nyelam sapa wa komisira kabeh nang goroki sanging pengilan. Wa au sholatum lan nyampe no sapa Allah komisira kabeh ilal bari maring segoro. Atrabtum mongko ilal bari maring daratan, ilal bari maring daratan. Ketika kamu selamat menuju daratan saiki atrabtum mongko minggu sira kabeh. Ani tauhid sanging tauhid. Wakana lan ana sapa alim nang iso iku kafuran iku akeh oleh nabi ini lini ali maring boro-boro